bener saiki. Kabeh wis padha ngeseni nek rai kuwi adoh karo bokong. Oh iya. Maksudnya sing dadi bukti lanyatane kuwi ora cocok. Ayo coba, kowe kepengin arep mateni Bratasena ndi? Nyatane Bratasena malah kledang-kledang kulit Wis. Jarine tok lara kuwi ning Gunung Reksamuka ben modar. Mana buktinya? Mau sampean ku lamun ketone mate. Aku yo mumet tak kandhani. Rumangsane sampean nek sing jenengan arep digayuh pepati iki apik walek. Elek. Lah kene ngerti? Nek elek kok sampean mung 10 kowe mateni wong lho coba. Berdosa lho pajake. Mateni kewan dosa kok arep mateni manungsa. Kamangka panjenengan wis dawuh utawa wis saguh mateni Bratasena. Nek saguh wis saguh. Tapi kembali ke lekap. Sing jenengane pati kuwi dudu urusane Durna, dudu urusane Dek Patih. Ning Gusti tengah karo jagat kuwi sing dadi murda ngerti mboten? Arep diupadi sedina kaping 7. Ping 100 paribasane golek patine. Nek ora dasar ora pancen ora mati, ya ora mati. Arep kertu sampean ceki kae. Nek lene ya ketutup ro kancane kok. Iya lho. Nang perkara mati nek awake dhewe gayo ngono, gayo ki berusaha ki wis apik. Ning perkara mengko kabul kawusanane utawa hasilnya niku pun pasrah mawon. Mang tonton. Mangke kaya napa Pak Budi Dayani Durna? Mrene yo nggih. Bisa bali kanthi slamet. Tambung tak sikep kok malah ditolaki piye? Wah, keri. Wong joget kok keri. Kepiye iki Bratasena kabul kawusanane? Wis entuk kanggo susuwe angin apa dulu? Wah. Dulu. Kanggo susuwe angin apa dudu? Kepiye ta iki mau? Nek penuh dengan dusta dia mesti ini ngomong kleru sampai lu mang-mang mawon panjina ada ini wong laknat wong carane mlebu neraka kabeh iya bener sampai ngomong mawon ndak maaf joderan iya Bratasena kepiye kabul kawusanane wah tak golek ora ketemu lho kok ora ketemu? Wong golek ora ketemu. Wah. Aku malah ketemu pukulun Bathara Bayu karo Bathara Indra. Lah, apa ta? Lah apa ta? Kamu kok sing jenengane menungso iki nek kerawan dewa berarti entuk kabahagiaan, entuk kanugrahan ra ngono. Itu apa? Itu ali-ali. Kuwi lho, ali-ali. Waduh, kok menciling. Ali-ali apa kuwi? Wah, sesutyo manike Candrama. Waduh. Sesutyo manike Candrama. Wah. Bagus kowe Bratasena. Bagus. Ya ngono kuwi. Wong Teguh Sentosa maksudnya kok dadi dawuhe Bapak Guru ki ya kaya kowe kuwi. Makasane nek wong temen ya entuk kanugrahan kaya kowe. Seneng ta kowe entuk alani, seneng ta? Wah, ora pati yo. Lho, ora pati kuwi ta? Sing tak golek ora ketemu. Aku kon
kok takon kayu gungsu sing angin sejati napa. Narak ngono. Ning nek ora tak loropake ning Gunung Rasamuka ora bakal kowe mesti goleki. Kayu kuwi kayu ki kapan nggih. Gung kuwi gedhe. Susu ing angin, wong kang duwe susu angin ku ora kejaba menungso kuwi dhewe. Dadi wong nek ndek kekarepan kuwi mentul saka awake dhewe. Lah anane utawa kabeh ngono kan anugrahan ki ning awake dhewe kabeh. Menungso kalamun to kepengin duweni gegayuhan, anteping tekad kuwi mentul saka jiwa diri pribadi. Solusinya ya ning awake dhewe kabeh. Ngono. Jan-jan kabeh ngono kuwi mung tak nggo goleki anteping Bratasena. Nggone kepengin golek kawruh sangkan paring dumadi kuwi nyata apa ora? Gedhe kekarepane apa ora? Nek gandengku wis tak teter apa kang dadi kasetyanmu, kowe goleki ning Gunung Rasamuka malah kuwi antuk anugrahan akeh mau, ya ta? Lah, kowe mujudake kalamun to kowe Dianto mestu didhawuhi guru nanging karepanmu ku pancen gedhe. Nah, ngono. Wah, Pak Baleng iki banjur carane kepiye supaya aku bisa entuk kawusangkan parane dumadi ilmu kauripan. Nah, iki ibarate nek undak-undakan kowe munggah kuwi saya dhuwur. Nek mau ya ta, kuwi nek undakan ning nomor 1, nomor 2, nomor 3. Nah, wis dhuwur tak pas ya ta. Nah, iki cara dene wong munggah ngono ora mung undak-undakane munggah ondo dhuwure ra jaman. Nek mau nek wani aja wedi, nek wedi aja wani-wani. Nek kowe muni wani nek kejane wedi, grok mudhar swalamane. Ono ngendi papane? Papane ora liya ning samudra Minangkabau. Neng kono nek kowe arep kepengin ngerti dununge kawruh sangkan marang dumadi. Kuwi kabeh kang sinebut tirta pawitra mahaning suci. Kanthi umpama kowe bisa upadi wujude tirta pawitra mahaning suci, kowe bisa maragake bapakmu. Apa kang dadi gayuhanmu mesti kelakon. Apa kang dadi kekarepanmu sak ciptane bakal dadi. Mane ora? Ayo. Segera. Ampun nek segara kuwi saya bablas saya jedul. Ya. Imbang ya. Imbang. Jangan bimbang dan ragu. Ayo. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi ya aja wani-wani. Nek murid Bratasena. Jaman nek nganti kowe wurung kuwi ranggo barang. Durna iki sing ngajari wong kendel. Sugih kendel padha wani. Nek umpama wedi ora sah dadi kule Durna. Mun tetap pateni saiki kowe Bratasena. Kuwi nek arep percaya terus kurang bagaimana? Masih tidak percaya? Belahlah dadaku. Nampak ini mawon juga. Pun. Kula dilang. Sampean seneng ta? Bukti lah nyatane. Ayo wis. Kula enteni mawon. Nek sampean ki nyata-nyata tulus kepengin mateni Bratasena, ya mesti mudhar. Nek ora mati, ayo sampean sing ndara. Manungsa kok kaya dapure sengkune. Aku dadi manungsa kok dadi kaya ngene jahat banget aku. Tenang. Nek temen urip puter nek atane Bratasena ki wong murid sing tekon murid sing jujur. Lah kok tak clobrongke mati mlebu segara. Alhamdulillah. Kena sogokan. Ternyata nek disogok iki sesuk ora kepenak.
Mirip kucing tak ternane kok malah tak pateni. Sing pundi ya? Ngono kok. Mojoke pendita jerno kan. Rasa seneng kok anakku sing tak ternane yo ngger. Kowe aja mati. Kowe aja mati rasa seneng. Nek kowe mati, kowe tak pilani matimu rasa seneng. Jati wen buwono panggepat papat godhonge megaru mambir apratopo Surya lan tengsun asrat lawan udan pemuju ing akoso ono pratandha kayon ngadeg jejeg ning jagat pakeliran ngroceh lan nikalampun taus wanjine gara-gara bumi gonceng mandrong kang langit samudra kocak sumamburat kaya kinebur banyune hoyakang gunung lemah bengkamawatu geni katempu ing kayu bojro ngakoso cumakluk kayon rebah kati tembabati prabhawaning gara-gara prabhawaning gara-gara Caket Pagelaran namung kinarya ngurmati wijine perpakono kawan ingkang samya begojekan wonten ing ora-ora.